roh. Adus kosokan. Cukup roh. Mangan wae dolan wae. Adus. Cilik-cilik bersihi adus. Adus resik ora mung. Lucut-lucut. Aja melu-melu bebek. Bebek iki mangane mung adus bebek. Karesik. Kosokan. Sawangi ben kepenak. Amazing. Ora mangan dolan, mangan dolan. Ayah. Kena banyu nek kena sabun, matane kena sabun iki. Ora apa-apa iki sabunanmu kok. Ketip-ketip lho. Oh, jan putih nih. Merem putih. Di sini ya, cocok teluk ya. Ngawak mabuk ya, rauh mong. Oh, hari ini nganggu komet. Wow. Ini mau adik-adikmu. Adus, adus, adus. Sendiri aneh ada. Ayo, gang, gang, gini adus. Gini. Bulan lali layar, adus, adus. Loh, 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 mulai. Wah, aku kena banyak mangan. Tuh, tambah. Iki bojone mati iki. Iki sik kono, sik kono mati papan. Iki yo sik siji mati, siji neter. Dadi iki ijen-ijen ditinggal bojone. Sakit anu atak goleke pasangan meneh. Saiki iki sama bojone iki lita iki ateh iki. Wes karek nang komet. Sikile. Apa lek kok ngene? Kaya wingi kaya ditumpang ember kono kuwi. Ambere gak kuat iso. Lah nganggo ember gedhe. Mas aku banget. Medan datang. Wow. Thank you.
Jadi iki ben kulite apik, ben kulite seger, ben disawangi kepenak. Biasanya sok nganggo minyak zaitun ngono kuwi bek dienggo warnane iki muncul. Nek ora yo nganggo iki, nek ora mbayar aku ora tak sebut. Nek kowe mbayar aku yo tak sebut kowe. Nek terus terus do mengkilap. Apik kok kan anune apik. Sebentar kan besi ini. Oh, ayo tau. Sikile, sikile, sikile. Sikile nggak gue sikat. Iya nyok. Di mbak anu ya, di lebok ke. Angkat tebel ini mah. Di set liane kui, kui kui. Si nengse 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 kau itu. Kayak iki paling nganu kok iki panjenengan ngeset iki. Eh tiba. Kok yayaan kowe mundur. Nah. Amat ke dalan nek mlaku iki. Mlaku amat ke dalan. Sabar. Kok ana njlungop, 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 njlungop. Njlungop kowe, njlungop. Mundur. Sirai kuwi, sirai kuwi. Dijelek kaya ngono nek you
iki nganu iki ketimblek. Didak-idak palu. Kuntet. Kecentet. Jenisnya kuntet iki. Kecentet. Ayo angel gede angel dhuwur. Ayo kuntet. Usiane wis tuwa ning kecentet. Jare Pak Dokter. Wi kan Pak Dokter barene, jare Pak Dokter iki anu. Ora tuwa ning awake cilik. Dikuntet. Mangane tak jenengi Pere. Tumpangke kelo. Kok tumpange mlayu. Kan siki lungkang-ungkang. Bawa sini Pak, bawa sini Pak. Kuat enggak? Kuat juga. Kuat, kuat, kuat. Ah, ditaruh. Ah, pintar. Lu suaramu enggak kok entek. Siapa itu siapa? Itu mau disa. Bawa sini, bawa sini. Angkat sini. Ditaruh loh, jangan dilempar, ditaruh pelan-pelan sini, pelan-pelan.
saiki. Kan ndase sisan kan ndase kae. Kan ndase sisan kae. Ndase sisan kae. Kene. Kan ndase. Loh ora wingi kok di saiki iki kan aku kotoran aku wis terus cepat mungkin. Depro. Wah, nelek neh kae. Jenjung mbak, dicewokin mbak. Awas kena kabeh kuwi kok. Aduh. Awas, bagian pertanyaan. Menungso ae nganggo minyak lentik. Wonge minyak lentik. Brogyos. Es. Julungup.